hal kecil laras matikan to jupa jambu pinjal to mane asu waras soko beras mari soko pari iki lo sesajen putri mon sing bau reksa wit witan iki ora rampene timon ngono nek ngene pangeran kang akarya jagat muga-muga kinambulan oleh awake dhewe sesaji para kang korpe. Oh wilaheng sekaring bawana langgeng sekar mayang. Oh wilaheng sekaring bawana langgeng sekar mayang. Oh wilaheng sekaring bawana langgeng sekar mayang. Sarate sesok rini yo. Pas bulan purnama, aku kawakno ayam geprek sambele sing akeh ambek es segar. Rong porsi yo. Rasa coklat, rasa keju. Pisangnya enggak ada. Oh no. Tak pesen no ayam geprek. Rong porsi. Ayo balik dhisik ayo.